سبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام

Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Assalatu As wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi sahbihi ajmain amma ba'ad. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 17 Halaman 17. Asalah utawi garangan Idza ho salain dalem nalikane mbasuh sapa wong mbasuh sohana ing jogan Sohnan ing jogan jogan niku lantai mutana najisan kang kena najis mari militer, mili nang mester Falhusalatu mongko utawi banyu wasuan Iku najisatun kang najis Amto utowo utawa iku kang suci Jadi mari diresi'i najise Misalnya ini ku juga nih lantai ini kena pipis Pipisnya dilaise sampai hilang bau rasa Warnanya berarti kan najis hukmiyah. barengan terus digerujuki niku banyu sing bekas membasuh hukmiyah itu suci atau najis jawab iki kene dalam jawabe hal tafsilun utawi ana tafsil alhusalatu utawi banyu wasuan banyu wasun bekasnya iku tahiratun kang suci mutahiratun tur kang noceake in waro dalamu tumeka palma u banyu alal mahali ing atase panggonan an najisi kang najis walam yang fasilan ora pisah apa ma anhu sangka mahal sedangkan wal mahalu hale utawi panggonane najis iku tahirun kang suci Wal husalatu tawi husalah iku tahiratun ya tapi ghairu mutahhiratin kang ora bisa nucekake. Ining fasolala lamun opo pisah apa husalah an husangka mahal. Walam ya tahu berubah. opo husalah walam yazid lan ora tambah. opo wasnu bobote husalah. Ba'da tibari maing dalam sause milang-milang barang Yak hulu kang ngalap hu ing ma opal mahalu panggonane Wato haro yo, ya, wato huro yo ya suci opal mahalu panggonane Sedangkan wal husalah tu Nomor luru Utawi husalah iku najisatun kang najis Infakidalamun kasepen opa wahidun Salah siji min hadhil quyud disangka ikilah pira-pira qayd al-mazkurati kang ustin turu kama kaya keterangan fi ianatit thalibin ing dalam kitab ianah thalibin juz awal Soifan 43. rupane idzawarodain ing dalem nalikane wus tumeka ma'u banyu alal mahalli ing atase panggonan annajisi kang najis Walam yang fasilan ora pisah opo mak anhu songko mahal bahwa mongko tema iku tahirun mutahirun fa'ining fasola mongko lamun pisah opo mak, anhu songko mahal walam yata hoyaran ora berubah opo mak. walam zitlan ora tambah opo waznu bobo tema bak tak tiba rimaing dalam sausing milang-milang barang. Ya khudz kang ngalap hu ing mau pal mahalu panggonan. Wa tarolan ya suci opal mahalu panggonane. Bawa mongko thaimah iku tahirun wa iru mutahhirin. Fa in waqita mongko kasepen apa wahidun salah siji min hadhil quyudi bahwa mongko utawi mak iku najisun kang najis. Nomor 24 Asal labu utawi garangan. Garangan tuh sejenis binatang. Ya. Iku iza kala ing dalem mangan apa saklab mai ing batang. Biasanya manggone ning buritan-buritan ning nggon pring nyolong pitik kadang dipangan tapi. Wa wala holan dilati. pi maen eng eng banyu kolilin kang sidik mari mangan batang keseretan terus ngombe ya ngombe ini kan ya ora kaya nggae gelas ya didilat ngangge kucing oleh ngombe banyu dilati badaan hobaeng dalam sausenta lunga sudah berlalu apa saklab dihayyutum kinu kelan sekirone mungkin apa wuruduhu tumekane saklab Alama ini ngase banyu kasin kang akeh Fal huwa kono tau-utawi. Mak iku najisun amlah. Jawa Huwa utawi mak iku najisun kang najis Soari lambene mari gemangan batang Li Na Kronosak temene kelakuan iku laraya taat ada ora dadi mbretek. Opo hukmul hiroti hukume kucing. ila goeri maring liyane hirrah nyatane goer minal hayawani sangka pira-pira kewan kamma kaya keterangan fi fatawis subki juz awal shafah 252 rupane suila dentang tangkleti sinten imam subki alhirra ta ing kucing Ila akalat ing dalem nalikane mangan apa hirrah fa'ratan ing tikus padang tikus niku dipangan kadang gur ngedolanan tikus celurut nggih dolanan wawalahot lan dilat menjilati dilat apa hirah fima'in qolilen kang sidik fasayyu mangka utawi qol kang sahih iku andaha sak hirah iku in huwa lamun lunga apa hirah bihais yumkinu kan mungkin apa wuru duha temekane Hirra alama in ing banyu kasiren kang akeh. Wa mongko tawe iku tahirun kang suci. Wa lamun ora in hobat ya fala ora tahirun. Wal hadzal hukm lan iki hukum iku fi ghairil hirrat dalem liyane kucing Wafi fi tsaubilaning dalem pakaian. Ida tanah jasa yang dalam nalikane dadi najis opo saub Wahu silalan den wasuh opo ma barang Yumkino kang mumpin apa ya ma Hwa an najis an najis najis ora Wahal idah hamalalan ono dalam nalikane gendong Sopal musoli musoli kang solat sangek sayange nggendong al-hirata kucing kujunge digendong digowo engko numpang ning ngene ruko Awi taubau, saw bau utawa dodot dodote ruko utawi iki al-halatu haliu tawi tingkae iku hadzikiki kinu, yumkinu hal yumkinu tabtulu mongko batal apa tabtulu anata batal apa salatu salate wong amla utaura bajaba mangkonja pinten asubaki, la ya ta'adda ora berentek tidak menjalar Opo hukmul hiroti di hukume kucing ilahwa diha maring liyane hirrah minal hayawanati sangka pira-pira hewan Minal hayawanati nyatane Biro-biro hewan Lianal hukma kronosak temani hukum Bito haroti klan suci Fihain dalam hirroh Iku yastani tu sendenan Bersandar Opo hukum ilastis Habito harotin Maring Amreh ngelanggengake Suci Ma'adur bin sartane werna Minal afi songko ngapuro awijen kang kuat waida hamil dalem nalikane nggawa ha ing sopal musoli-musoli nggendong batalat mungko batal apa salatuhu musoli musali istihaban krana aweh amrih nglanggengake lin najasati maring najis walayat atalan uram dadi mbrentek wal afwu ngapura ilahi rahimaring liyane hirah minal hayawanati li adami usri li fitra ora anane angele ngedhoi wa wa iku illatul afwi dadi alasan den ngapura wal mu'zamu tawi agung agunge ulama agung-agunge ki mayoritas Iku inna ma sahahu anging peseneng aran isah sapa mukallam An najasat ing najis idzalam tahib ing dalem nalika ora lunga apa hira wa tashihatu taharatu utawi shohae sesuci shohae suci iku idagobat padhalem nalikane lunga apa hira kala ngendika sapa Innahu satamane iku alazharu innahu satamane niku sahahu innamas sahahu iku alazharu kol kang azhar wa huwa ta'al hukum kang hak hukum sing bener iku kama kala kaya leng endika sopar rafi'i Ila annahu anging sak temene kaul iku laisa ora ana apa kal iku mansuban den bangsakake ilal mu'zami maring akeh-akeh ulama. Kama kaya keterangan fi syarhil muhadzabi wa kala nang ngendika salmawardi imam mawardi ngendikane innal asoha as ing innal asoha as sak temene kang luweh sahih di ing dalem saub Iku ana najis satu najis wa tawid dodot al-mazkuru kang usten sebut iku yambari prayoga palqad u mestiake dianauken sak temene saub iku la yu najis ora najisake apa saub al-ma'a ing ma di ada mistis habin najasa dikerana ranane amrih nglanggengake najis biyen dalam saub Fa ina monggo sak ingsun iku lamna ta haqaq ora nyatakake sapa ingsun khusula ha ing hasilin najasah. Ilka dring dalem kira-kira al-baki kang keri. Wa idza la bisa ning dalem nalikane nganggo ha ing saub, sabal musolli musolli. Ba salat monggo batal apa salatu salate musolli li'dirati yaqini taharati oleh den saratake yakine suci au janih au toharoh bi dalam salat wa huwa utawi yakin iku mafqudun den sepeake wujuh bobosli jami saubi utawi wajibe mbasuh sekabane dodot iku muhaqqakun kang den nyatakake bandu <tuhu> tawi sebagiane saub iku yausilum basuh sapa wong huing ing bandu lin najasa de krana najis wa bandu sebagiane saub iku yausilum basuh sapa wong hu ing bandu lil istibahi krana serupa wa yausalah mengko ing dalem nalikane mbasuh sapa wong bandu ing sebagiane saub al muhaqqiqu mong kawutawe kang den nyatakake iku al mustahabu eh, al mustahabu kang den sunatake iku wajibul wasli wajibe mbasuh bi dalil illatine kelansah sajine -si alasan loro la illa di ora ilat sebab al muayyanati kang wis tentokake Wa wujubul wusli ta'waji pe baso iku yak nyukupi apa wujubul wusli fi butlani salating dalem batale salat wala yakfilan ora cukup opo bujub ha uh, fi tanjisil ma'in dalem oleh najisake banyu wallahu aalam Wadi al-ahkam muta'kilah biro hukum iku ajid, ora nemu sapa ingsun ing ahkam. Mangkulatan ingkang den leh, kang den pindah. Kok dak katab tulan teman-teman wis nulis sapa ingsun alai ha ing ahkam. Kitabatan ing kitabmu, Tawalatan kang den dawake di fatwa. Ing dalam fatwa. di fatwa dalam fatwa sa'alani kang takon, ni ingin sun sopo bakdul fukohai sebagiani fukoha, an hasongko masalah walwa'alam. Lau hurikat, lau harokat lamun ngubah-ngubah menggoyang-goyang nguyang oparrihu angin, atu roba'ing lebu, almuhtali to kang dadi campur apa turob binjasatilan najis kenek lebu campur telek kucing terus kena angin mabur nyemplung neng gelas gelas ya en susu nih terus di <laughs> beled campur telek kucing medal tapi ini kan tidak sengaja karena ada hembusan angin gara-gara itu Minhu sangka turab cebloke wa hamalat lan gawa apa membawa menerbangkan Minhu sangka turab mau digawa ala syai ngatas teh fil kasi dalem gelas ana ada teh gelas lek ada ya lengser wong ning ada iki ra mesti wal yunajisu Hu ing saye enteh men teh najis po gae kan tidak sengaja ini yukfa jawab e yukfa den ngapura ya najis tapi dimaafkan apa an hutrub wala farkolan ora ono beda maujud ben akeh yudrika dalam antaran yento nemu bisa nemu bisa melihat Bueng ing turab apa torfu peningal amlau utaura karena sange lembutnya debu yang campur telek tadi masuk ke dalam cing gelas teh ya. atau mungkin ya debunya terlihat itu tetap maaf dimaafkan kama fil fatawil fiqhiyatil kubra lil hajim kaduene syekh ibnu hajar juz awal Rupane suiladen tangleti sinten Hajim. Dim ditanya bima kelawan masalah suratu kang utahe rupane ma. Iku harokat Lamun ngobahake oparihu angin aturo baing lebu. Almuhtalita kang campur Opo turab binajasati klan najis. Wa hamalat lan gawa minhu sangka turab ajzaan ing pira-pira jus kan duri koyol semut pudak semut sing cuwile lek nyakot guatel niku wes cuwile guatel nyelempit pisan ngendi malah lara kok, <laughs> long semut cilik kadang dijiwit yo sing lara duduk semute malah walakot lan nibake Apa ri hu ing turup ala syaiin ngatasi siji-iji minal ma'i ati sangka pira-pira barang kang cair. Hal yunajisu ana to najisake apa turup hu ing syaiin. Zaman gaite kuwi diperiksa gulane kadang-kadang dileboni semut. Semute mati ning sira gula. Terus dige nyugui tamu. kok enak ireng-ireng nih kayaknya papa atau lima mau nyer tiba dibayar semut ini gue buatin bareng semutnya dikatut di kado diumpi yang ketoro ini ku berarti kan batang lo <tuh>. batang semut pajak apa mongkon sinten hak jim Zakaro ing Zakaro Zakaro nyebut nutur sinten al Ghazali Imam Ghazali fil Basid yang dalam kitab Basid Anahu sak temene kelakuan iku yuk faden sepuro Owan dalika mengkonong-konong turab. Wa zairu ta wazairu yufa. Iku ana usah temene kelakuan iku lafqa ora beda iku mujud. Baenae yudrika ing dalem antara yen to nemu bisa memelihat huing ing apa tarfu peningal amla utawa ora. 26 hal yakfi. Ana cukup Apa Gus lu sawen mbasuhi dodot mutu najisin kang kena najis hukmiyatin kang bangsa hukmi najis sing wis gak enek napa ne bau rasa dan warna niki jenenge najis hukmiyah Diwasuh fi nae ning dalem wadah mutu najisin kang kena najis hukmiyatin kang bangsa hukum sarane bii rodima in lan banyu kolilen kang sitik alihi ing ngatashe taub misale niku sampean ngompol misalnya ngompol ngeneki suwal Adana. terus ora diumbah di jarene ae pirang dina diambu suwale wis gak mampu asalnya pesing jane Tapi karena mungkin kena hawa dan lain sebagainya Jalan empat hari atau lima hari Soal itu diambu harus tidak pusing Pusingnya neng di Warnanya hilang harus tidak pusing Ini itu najis hukmiya mumpah niku ini itu dibasuh kalau banyak sidi Ini suci juga Jawabnya naam Benar yakfi cukup apa hoslu, Biirodi klan neka akimak Diteka aki alihi ngatasi taub Hatahumara hinggo meratani apa makhu ing saub wa humara lan meratani apa mak jawani bal inai ing pira-pira sisihe wadah aw adaro to ngubengake sapa wong hu ing mak atatahuraj hinggo suci apa jawani buhu CC ya tokoh tengene Inak Gamma Filfatawil Fiqhiyah Al Kubra Lil Hajim Juz Awal. Idawud di'a rupane ing dalem nalikane den selahake apa aynun pira-pira kahanan. Benda-benda itu jamaknya aynun. Aw aynun utawa kahanan siji tapi mutanajisatun kang kena najis. najasatan kelawan najis hukmiyatan kang bangsa hukum fi ina ening dalam wadah mutanajisin kang kena najis najasatan kelawan najis hukmiyatan kang bangsa hukum aidon hale malih para ka padha karo ain mutanajis sumasuba mangkon nulis den sokake alaiha ngatasi atase najasah apa maun banyu Hatta huwa maro hinggo meratani opo mak, Ha'ing na jasa, Wahua maro lanyo meratani merata opo mak, Jawani bal inai ing sisye wadah, Awadah raw tangu sapa sopo wanghu eng mak, Hatta tohurat hinggo suci opo jawani buhu kiwa tengene mak, Ina, kiwa tengene ina to sisye ina, Toharo mongko suci opal inau wada. Wamalan barang-barang fi kantep ing dalam inak Wa ilalan lamun ora homa maroha hatta yofala mongko ora suci. 27. Laut tanah jasa lamun kena najis opal famu cangkem. Fahal tajibu mongko onoto wajib apa izalatu a'yanin ngilangi piro-piro kahanan Kahanan ini najis Kanat kang ono apa a'yan Ono iku bainal asnaning dalam antaranya piro-piro untu Itu unta, menggita eh. Binahwi tahlilin kelawan sepadane nyelan-nyelani Nyelan-nyelani dicukil Cukil Ayak fiuto cukup apa tamdidu kekemu li tadhiril fami krana kanggo nuciake cangkem Jawablah, la yajibu ora wajib apa izalatu mangilangi barang baenal asnani kang tetep antang Dalam antane piro pira untu baliyawi bali cukup apa isalul mai nekake mak ilama maring barang wa sholat kang tumeka ilaihi maring ma apa naja tu najis minal ayani sangka pira-pira kahanan bisati allah ya tahayyara lan syarat yen ora dadi owah apa ma wala yazidu lan ora dadi tambah ora tambah apa waznu bobote ma wa ayazulalan yen to wis ilang apa ausofun najasati pira-pira sifate najis Kama kaya keterangan fil fatawil fikhiyatil kubro Dalam kitab fatawil fikhiyah kubro Lil hajim Kedua ini Syekh Ibnu Hajar Juz awal Rupanya su'ila dan tangleti Sinten hajim Pernah ditanya Isi pertanyaan lautan jasa Lamono kena najis famu cangkem wa bainal asnani lan iku dalem antarane pira-pira untu akyanun utahe pira-pira kahanan Fahal tajibu wajibu mangkana tawajib popo isalatuha ngilangi A'yan, binahwi tahlilin lan padhane nyukili untu ayak fiu tawun nyukop cukop pat tamat mudu kekemu li tadhiril fami krono nuceake cangkem Wa <muluh> til kal ayani utawi mengkono piro pira kahanan iku idhaz zalain dalem nalikaniwus ilang bihi kelan tamat madho mat najasati pira-pira sifat najis aja ba jawab sinten ibnu hajar bi anahu kelan sak kelakuan iku la yajibu apa izalatu ma ngilangake sililet Silat lho, enek ALE lan. Baen asnani kang tepeng ing dalem antare pira-pira untu, malah sampe ora duwe alu. Enek silat ning untu piye? Silat piye ing dalem ayan. Bali agi bali wucukopo isa sulma innekeake banyu. Ilama maring barang was-sholat kang wusto meka ilaahi maring mau panjasa tu <tik> minha sangka ayan. Ki syar di Allah yadah hoya syarat yen Taurat dadi owah apa mak. Ba'lazitul lan ora tambah pewas nubo bote mak. Ba'lazul yen to ngilang, apa najasati pira-pira sifat najis. Bitafsili kan perinci-perinciane zawal ayazulan. Kal makrufi kang wis terden weruhi. walayu kaululan ora dan ucapake opoan na jasa tu utawi na jesiku tasri bi berentek berentek ku menjalar tomu taadi opo na ila jamii a jasa iya maringska beni piwo projuse na jasa li analma akronosa banyu ala tak diri taslimi zalika ingata se ngira-ngira ake dan terimone Wusul ayyasi lanimu. Iku lahu iku kedwi mak kuwatu kuwatu utawi, kuwatu saroyanin utawi kuwati melaku. aksara kang lueh akeh bahwa mengkuti alma Iku yasilu bisa tumekopo mak ilama maring barang wa sholat kang tumekopo. Ilahi maring maupan najasa tunajis alula kang awal. Hal yufa ana ta den maafkan. Dingapura opo an aurah silfirani. Songko pira-pira teleke etikus Teleke etikus ki, termasuk najis apa gak lek like najis dingapura apa gak? Wan asariyan songko pira-pira bekas e auras. Tele wes gaene tapi bekas e jeneh. Kaya ambu. atau warnanya Lisi datil balwa krono bangete bilahi biha kelawan auros Mari disapu enek rombongan tikus ne nelek ne huakeh ne akhirnya Baru ngono disapu enek ne bendino enek ini, ini, ini apa dimaafkan najis itu karena apa Ya sering terjadi bahkan setiap saat nih namanya syaddatil balwa jim jawab dikueng dalam jawabe hal khilafun ta khilaf, khilaf. almutajawutawi ha uh, kal kang kena den wajahake iku layuk fauraden sepura apa uh, auraz Lianal ibtilak kana sak temene coba biaklan auras iku lam ora rata e, Ha apa ibtilak ka umma ka kaya umume ibtilak bizar kituyuri kelawan teleke pira-pira manuk Wa ba'd inda ba'dil mutaakhirina laning dalem nges bagiane mlama'ng mutaakhirin yuk faden sepuro opo auros Kamake keterangan fil fatawil fikhiatil kubrodil hak jim juz awal rupane suila dentang tangleti sinten hak an aurosil fironi songko piro piro telaet piro piro tikus fironu jamak dari fakrotun tikus-tikus berarti Hal yukfa an taden sepuro pa anha auraz wan asari lan sangka pira-pira bekasih auraz lisiddatil balwa krana bangete bilahi biha kelawan auraz kazar kitu yuri kaya teleke pira-pira manuk aula utawa ora yukfa fajaba mungkon jawab sinten Syekh Hajar sarraha mertelake sinten Ibnu Hajar bil'af Soro hamurtilake bil ahbilan den ngapura anha sangka auras apa ba'dul sapa ulama mutaakhirin Kadang-kadang ning jeding niku enek telek cilik-cilik ning esor telek apa tikus Kama kaya barang nakola kang pindah hu sinten Ibnu Hajar hu ingmah fi syarhil Dalam syareh kitab Irshad wal-Ubabi, Lan kitab al-Ubab, Wafihi lan iku yang dalem, Al-afwi, Afwu ni, Waqfatan utawi kandek, Waladzi utawi koul, Yutajahu kangden wajahake opo al Iku khilafu khilafi al-afwu, Lianal ibtila kronosak temeneh, coba biha kelawan aus ikulam lamia ummah ora sumrambah opo ibuk tila Ka mumihi kaya umuume ibak tilaartu yuri kelan teleke pira-pira manuk kamma kaya barang wawa kanggo tema iku jaliun kang perlo Wal musyahautawiti ngalan. iku kodiyatun natrapi bizalika kelan mengkono mengkono ibtila bayata ayanu mengkodati tertentu apal IHTIATU ngati ngati bizalika yang dalam mengkono mengkono aurosil firon Masa ilul wudhu iu tawikiku masalah MASALAHI wudhu Lau askotot lamun ngelahiraki guguraki asali sopo imro atun wong wadun rizk lalwala dieng sikile bocah pakot mongko bloko balia jibu mongko noto wajib opal huslu adus awil wudu utawudu perkara sing batal ni wudu niku keluarnya sesuatu dari salah satu dua jalan mboh sing metuopoai liriknya wong meteng bayi tapi sing metu nemong sikile to sikile iki obah-obah baru nom lebu nek iki adus apa wudu lek ini kan jelas batal karena mengeluarkan sesuatu yaiku sikile bayi misalnya wedi karo pake mbuwalik nek ngeten <laughs> iki wudu apa adus lek diaran nyadosi kan sing wajibne adus nglahirake lha iki sing lahir sikile thoke sian <laughs> liyane jek urung jawab e wajib wajib nek wong lanang gak ironi. opal wudu wudu dunal gusli ora adus yo wuduk thok ora sah adus wong sik sikile thok e lho sing dadi akhire metu-metu, sikil tok, panggah sikil, ya. akhirnya melakukan yang jeding wudhu, terus sholat. Sholat dalam keadaan sikile <gayu>, <gayu rapie> bayi mau <gayu> panggah nyantol. Ya ora bayi. Gak pengertian belas sih. Niki ya umpama ngoten niku enek. Kama kaya keterangan fi hasyatil bajuri ing dalam hasyah kitab bajuri, hasyah Fatul Qorib. Dis awal Saifa 63. Walau alqatl lan lamun gugurake, gugurake ya bayi. Tapi bakdol waladi ing sebagianane anak. Sebagian kene mboten wow, dereng kabeh, sirae ning jero wetenge ning jaba karo sikile. Utawa teko gulu, sirae ning jero tapi gulu sak mengesor sikil wis ning jaba. Ngene pirang-pirang dina. Wajib mangko wajib. ngatasi mar'ah wal wudu wudu. Lane gulune cuwilik. Dinal husli ora adus. perlu adus wudu mawon. Krana dereng medal kabeh. Waka salan koyo wajib. La kharaja lamenta metu apa ba'duhu sebagiane walat. Bar ngono sumaro jama mangko walat. metu saidik melawa bunai Faya Mongko wajib opal wudu wudu dunal husli Ora wajib adus intaha Lau akhroja Ini masalah yang kedua Lamun to aki Sopo wong basuron ing bol Bol itu hanya pengantar saja ya. Mengantarkan kotoran nanti terus digunting setelah kotoran jatuh dia masuk lagi jadi munculnya ya pada saat itu itu saja lah gue metu dw orangnya apa nyapo, -nyapo metu tak ya apa apa yang ngeter nih buatan modal to auzada utawa tambah apa kuruju metu nih basur metu ya. terus sakit panjen saya metu Nah ini kemudian napa? Mari wudhu, ya panggah metu ya orang gelem lepu. Ya terus wudhu, sholat Asale setengah meter Loh, tambah rong senti ya berarti Ini ku jenis zada kurucu. Lepas tambah doa ini apa hal yang kudu Mengkono to batal lopal wudhu itu Aula atau ora? Jawab yang kudu Batal lopal wudhu wudhu Kama kaya keterangan fi anati yang dalam kitab i'anatu talibin Juz awal sohibah 59 Ini ini pelajaran kelas 1 ulian ini Wa ibaratu hau tawi ibarate uh, I'anatu talibin Iku wanawakiduhu Lafat wanawakiduhu Tawi piro-piro kang batalake wudu sing rusak iku khuruju syai'in metune suwi-wiji min ahadi sabi lail mutawadi Songko sangka salah sijine jine dalan lurune ne Alhayi al hayy kang urip urip berarti gong mati kalau karena senajan opal opal apa perkara kang metu iku basuron bol nabitan kang tumbuh Apa basur cukul dakhilat duburi ing dalam jero ne dubur. Fa kharaja. Neke pitik ngonteni kok ge ngendak-ngendok kaya aman ya. Fa kharaja. metu apa basur? Wazadalan tambah-tambah. Apa khurujuhu metu ne basur? Qalu tawidae musanib rupane fakhraja iku aaikulhu tegese kabehane basur wa qalu tawidae awis awizdada khuruju iku ae kharaja tegese kelawan metu apa basur minhu sangka dubur oleh keluar qoblal wudhu ing dalem sadurunge wudhu suma badha mongkonuling dalem sause wudhu zada. Jadi tambah wabahsur Fainahu mengkosak temene uh, Basur Iku yung kidu Ngerusak Bisa ngerusak apa khurujuhu juhu Matune basur Alwudu'a Intaha Lau lamun getien Apa li satu rojuli Guhusine wong lanang wong wedok ya kena jadi gusine niku kirangan apa nomor ora metu getihe niku kan najis gede fal tahrum mongko ana ana to haram lahu keduene rajul apa qiraatul qur'ani maca qur'an dipasane getihe maca qur'an Kobla husli faming dalam sausim basuh cangkeme rojul Jawab Latah rumora haram opo kiro'ah Lakin tak Tapi ini makroh opo kiro'ah Kama fiha syiatil kuliyubi jis awal. Rupani, wayah rumulan haram apa kita batul Qur'ani nulis Qur'an. Binajisin klan perkara kang najis, walau makfuan iku Den denga puropo najis. Kama sihi goyon demek uh, Qur'an bihi kelawan najis, likiro ati krono moco Qur'an, bifamin kelawan cangkem najisin kang najis intahaus rampung opo mafi hasiyatil qulubi wabil bajuri lan iku ing bajuri jus awal mau tawi dawuh nasuhu kang utawi pertilane mah iku wayukru wayukru lan den mekerake apa qiraatul qurani maca qur'an bifamin kelawan cangkem najisin kang najis in dawa wis rampung apa dawa kitab bajuri Nomor sekawan maiku opiye kepriye kafiatu tamkene duburi utawi carane netepake dubur netepake lungguh sing ora berubah dubur kan ing eso terus tapi liman kedue wong insada kang dadi buntet buntet iki buntu apa duburuhu dubureman jadi jalannya lewat mana ini kalau hajat nih? entah pokoknya duburnya itu lahir dalam kondisi tertutup Fayus kobu mongkonuli den bolong den bolong dilobangi apa ma barang tahta surati kang ana ing dalam sak ngesore udel jadi dioperasi di ala yang kudo supaya entau batal lopo wudu uhu wudu ewang waktu nauming dalam waktu ne turu kan singgare batali wudu turu sing ora netep dubur bolongan ini ngumbenggang Loh, tapi iki bolongan ini gak enak ya leh hajat topo liwat di ladi tiga ne bolongan liwat ngesore udel jawab I nama ing dalam nalikanewus turu sappoman wong Insadda kang buntu apa duburu dubure wong. Woit ko bulan Den bolongi apa mabarang tahta surati kantep ing dalam ngesore udel, Ali Allah yang kudus, supaya yen tarat dadi batal apa wudhu uhudhuneman. mak kana mongko netepa ke man, sak bau ing bolongan iman. Kama koyo barang via hasyatil bujairimi, ala syarhilman haji jus awal. Wa ibaratuhu tai ibaratih hasyatil bujairimi. Iku, warat jahalan munggula sapa sopo anna wawi, il majemuk eng dalam kitab majemuk. Antamanti kodil wudu ing ora ni batale wudu ida nama'ing dalam dalem nalikane turu sapa wong mumakinan hale kang netepake laha maring sakbah ay sakbata tegese maring bolongan almunfatihi almunfatiha almunfatihi al ati kang mengo mengo buka Minal arti maring bumi. Ya wajib opa tartibu tartib fil wudu'i ng dalem wudu'. Wudu'i wajib tertib. Neng fahal yah sulu, mongko hasil opal matmadotu kemu, wal istinsakulan ngisep banyu. Inat utia lamun den tekani opo matmadolat istinsap ma'an hali bareng. Kaya teng tata carane ini, teng kitab takrib ini kok. Jim jawab fihi ku yang dalam jawab hal khilafun Tawi khilaf Indah hak jim dalamung dalam mengguhi saya hajar yahsulu suluh hasil opal matmadotu Walaya suluh lanura hasil opal istiq ting syaku ngisep banyu Wa indah memrok lan yang dalam imam romli yahsulani hasil hasil karuni Kamu kaya keterangan fi ismi ainain In dalam kitab ismi tilainain saifah walu wa ibaratu daibarate ma fi ismi tilainain ikuman sapa iku, iku atanekane sapa man bil matmadah diklan matmadah wal istinsaki ma an hale bareng husiba mangka den itung opal matmadah tu matmadah fakot mangka Indah ing da dalam nggo benuh hajar Wa khusifa lan den wilang apa karone istinsad karomat mandah manhale bareng inda mimra ing dalem gue Syekh Muhammad Romli. Nomor 6. Sa iku sayaratiu taiwom kang nyupir kendaraan. Nyupir kendaraan. Ya super, Sodamat iku sodamat, lamun nabrak Sapa Sa'id sayarotahu ing kendaraane nabrakake sapa Sa'id so sayarotahu ing kendaraane Sa'id ukra ing kendaraan kang liya no diyer Pristiwa itu hasilnya fangkotat mongko dadi potol dadi tugel apa ya tangane saik sangek bantere tabrakan tangane ucul Terhucul akhirnya terus kan joran duit tangan termorong ini dokter ini ada tangan tapi tangannya wanita gimana ini tanganmu disembung sama tangannya mbak wal soko mongko nyembung sopat obi dokter ya dahu eng tangane saek mau dia di fulanatin kelantangane wadon fulanah itu wak, seorang lak, perempuan Ada seorang wanita yang merelakan tangannya, tanganku aku lepaskan demi kau. <laughs> Atau memang ada seorang yang sudah mati, ya tabrakan bisa, tangan ya, tangannya mencelat ya, terus dijoliwi. Berarti kan tangannya wong lanang, disembung tangannya wong wedo. Lalu terus salaman, kiri batal bogai, wong lanang tapi tangannya wedo. <laughs> Saman salaman, salaman kalau batal batal pora wudukmu lu takok nih ini kujani asli nih. Bahal ya duha mongko noto utawi tangane fulan fulana. Al masukoti kang den sembongake. Iku fi hukmiyadi yang dalam hukume tangane saik. Apa hukume koyok tangane wong lanang. au fi hukmiyadi ya utawi yang dalam hukume tangane fulanah. Golem <mukla> pom pipine, pipine ya penyo. Kerna penyo akhire dijumukne bokong. <gurna> Enek bokong, bokonging wedok ku wedhi dilongi, <gurna> dikene nempel pipine wong lanang sing krowok niku. <gurna> Liki wong lanang le pipine kan dari jasadnya wanita. <gurna> pora iki piye Batal apa ora iki? soalnya salaman kan nenek sing pakai cium ciuman jadi pertanyaannya seperti itu finti godil wudui jadi kitab yo komplit yang dalam dadi batali wudu batal mau bilang saya sebab demek yat nah, batal mau gak wi jawab hukmu ya utai hukumai tangane fulanah Iku ka koyo kaya hukume tangane saik Artinya tidak membatalkan Karena yang asli tangan laki-laki Hanya sebagian saja disembung dengan tangan wanita <teng> In halat lamun dadi manjing Ha ing yat opal hayatu urep Falayab tulumongkora mongkora batal apa wudu Wudu e wong lanang jalmi suka nggepok kang, kang demek sapa menyentuh sapa rajul ha ing yadahanu wayab tululan batal nis walike apa wuduul marati wudhue wong wadon silam siha kelawan nggepok yad wong tangane wong lanang sing disembung karo tangane wong wedok tetep batal wa illam lamun ora dadi manjing ha opal hayatu urip fa hukmu yadha mongko utawi hukume tangane mar'ah almal suqati kang den sambungake iku hukmu yadha kaya hukume mar'ah al asliyati kang asal nah urip niku kan tangane digorono rono nah ini niki gak masalah layan takilu ora dadi ngalih apa hukmu hukume mar'ah Kama kala kaya lenggandika sapa Syekh Nawawi fi Nihayatiz Zain ing dalam kitab Nihayatiz Zain. Rubane walau quti'a lamun den kethok apa udwun nggawta min syahsin sangka awa awawan siji. Wal tasaka lan dadi sambung apa udwun bi akhra lan nggawta kang liya. Pahala telan manjing ing udhuun opal hayatu urip falahu mongko iku kedueni udun hukmuman utai hukume wong itasolakang tetemu opo udun bihi kelawan man la ining fasola ora lamun dadi pisah opo udun anhu wong falau kutiat mongko lamun dan ketok opo ya duro julin tangane wong lanang waltasakat lan dadi kasambung opo ya dura julen bimratin kelan wong wadon nek wong wadon tangane tugel terus ditukokne tangane wong tanganmu tak tukone kan nggih pira satu 100 juta monggo won ketok wahalat lan manjing ha ing yat wabal hayatu urip inta qodo monggo dadi batol, Opo wudhu urro juli wudhu elanang bilam sia sebab ngepok yat Wa suhulan lan suwali e, e Lau ad. Lau na asa lamun ngantuk Bukan ngantuk okay. Sopal mutawa kang wudhu Si wudhu, dua wudhu tau ngantuk wasakalan mamang Sapa mutawandi an nalaji ing saktemene barang. Hadira Kang saktemene wong hadira Kang hadir sapa opo alazi? Al ya al perkara. Bibali ing dalem atine mutawandik iku ru'ya, ru'yan impen, au haditsu nafsi uta gunemane ati. Baliang kudu mangkana to batal apa uhu, Wudu e amla amlaturah. Layang kudu jawab e ora batal apa wudu, -wudu mutawaddi li annal asla kana sak temene kang asal iku dzul wudui kang duweni wudu. Wasakalan mamang sapa sapa wong zawalahu ing ilangi wudu. Pauki mamongko den hukumi apa bil asli asale. Yen ana asla kronosak temene kang asal iku bako umat tetep bebareng kana kang tinemu opoma ma alameng ngatasé barang totingkah kana kang tinemu opoma, ma kama kula kula ngendika Sunan walau sakala mamang sapa wong hal nama ana toturu sapa wong ana asa utawa ngantuk sapa wong wa nalaililan sa perkara hadhura kang teka apa lali bibalihi ing dalem atine allazi ikru'ya ru'yan impan aw oh haditsu nafsin ta ati falanak do mongkorab batal ora rusak apa wundu qad yakhruju addu min adbur alhamdulillahi rabbil